Sedalam apa kau mencintai sesuatu, ya sedalam itu rasa sakitnya bila kehilangan. Ini sing dua apa di status ini mesti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ba'athahu Allahu lana basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-qail man faraha bi dukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'ala an-niran. Al-hadis au kama qala ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in wa ba'du. Sugeng pangabekti kita aturaken ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kinabekten, ngarsanipun Pamong Praja, Bapak Kepala Desa, Bapak Kasud dalah sedaya perangkatipun, konco-konco panitia sumrambahipun dhateng sedaya ingkang sami rawuh
sesarengan monggo dalem dherekaken sepindah malih ngetingalaken raos syukur kita dhateng ngarsa dalem Allah mawi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi panyuwun mugi raos syukur ingkang sampun kita zahirake mawi waosan tahmid S2 dados tondo sabukawis ingkang sampun kalampah ingkang sakmenika kita ayahi ugi ingkang badhe kita leksanakaken saestu sinarengan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang lumantar kala wau sowan kula tindak panjenengan lelenggahan ing dalu menika saestu nuwuhaken tambahi pangertosan ingkang manfaat barokah maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Sholawat balah salamipun Allah mugi tansah kalimpahaken dhateng rasa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang angka 3 syukron lillah lumantar panitia ingkang sampun maringi kapitadosan dhateng diri pribadi kawula lan supados nderekaken panjenengan ngawontenaken pengetan nuzulul Quran sinarengan kalian mapak dumawah temurunipun Lailatul Qadar boten sanes mugi kula panjenengan pikantuk Lailatul Qadar milai Ramadan menika ngantos Ramadan salajengipun. Amin. Ibu bapak ingkang kula mulyakaken kados biasanipun niki wau kula sampun kesepakatan kalian panitia namung niki kula nyuwun kesepakatan dhateng sedaya ingkang sami rawuh supados sami sekecone. Ibu bapak kesepakatan ingkang kula suwun niki mangke kula menggah jenengan bapak ibu sekecane ngantos jam pinten ngantos sahur nggih. Ibu-ibu sepakat? Sing mikir wong jangane mangrung dinget kok arep sampai sahur. Sepakat Bu ngantos sahur? Nggih. Sahur jam 12 niku pareng apa mboten? Berarti tugas kula kantun kalih menit. Sameneika jam 12 kirang kalih menit. Lah ature jenengan ngantos sahur. Sebab nyeten Bapak Ibu, sinten ingkang niyate leres tindak dhateng papan palenggahan ingkang murni niyate pengin nambahi pangertosan babagan akhirat, panjenengan lenggah wonten mriki namung sak mangsa. Sak mangsa niku bahasa Arabe sak saat. Nek wonten pelajaran bahasa Arab sak saat niku sak jam niku salah jane. Saged ugi gangsal detik sedasa detik. Niku nek niyate leres nadyan panjenengan ale lenggah namung sedasa detik paribasan niku saged langkung sae kabanding salat sunah 1000 rakaat. Padahal tiyang mriki traweh mawon milih sing 8. Milih sing 8 niki mengke sedasa detik pokok jenengan babagan akhirat tambah pangertosane saged sae sedasa detik dibanding 1000 rakaat. Wonten dawuh litu sak mangsa pados pangertosan akhirat saged langkung sae kabanding takziah ke 1000 jenazah. Padahal satu kali takziah asalkan tiang kala wau nderek salat jenazah plus nderek ke jenazah teng makam
niku pahalanipun sami kalian sedekah emas murni 2 gunung Uhud. Enten malih dawuh sak mangsa padosnya ilmu. Ayo kowe, ayo ngumpani liyane iki. Wong cilik mombene 7. Ora pelempoken mombale iki. Langkung sae daripada sholat sunnah 1000 rakaat, lebih baik daripada bertakziah ke 1000 jenazah, lebih baik daripada 1000 kali berkunjung orang sakit. Syaratnya setunggal, nek jenengan boten piyek. Paham Pak Budi? Piyek. Kinten-kinten sing ngandhut ngaji niki piyeke jam pinten, Pak? Piyeke jam pinten, Bu? Mau ngeten mawon. Nek kula panjenengan paham Bapak Ibu kaitane kalian Quran. Sak Quran niku sing kathah mung cerita. Yang 25% niku tentang hukum, selebihnya niku cerita. Cerita apik ingkang kedah kula jenengan tiru. Cerita awon ingkang kedah dipun tilar. Mila wonten Quran niku sing kathah dawuhe namung semon-semon, sindir-sindir. Mila niki mengke kula ajani panyuwunane Pak Kasun wau ngantos jam 12. Tapi yen enten sing nyindir kula nembe jam 12 langkung seprapat kok enten sing nyindir, yo kula yo kepengin ngetingalke nadyan alit kula niki pun dewasa. Menungso niku ketingal dewasane yen disindir sampun kraos. Jenengan buktekne warga taunan sing dados setunggal kalian mara tuwa. Niku mengke rekmone rambute gelis putih. Sebab napa amen kesindir ayo apa meneh sing dadi siji karo maratuwa kuwi mantu wedok. Nek mantu lanang ki glodok-glodok. Jangankan disindir dikon ora tandang. Mila niki mengke nek enten sing nyindir kula, biasane tiyang-tiyang nek nyindir kula mboten kiyat nyangga telapukan diketinggalke kula. Napa maknane ra kuat nyoba telapukan? Telapukane tiyang tahunan itu pinten ton to, Pak? Lho kok iso ora kuat nyoba telapukan? Pengalaman kula dadi wong ngantuk, lah mbok ditekakne kiai rong trek ya ora mlebu. Mila mungkin enten sing nyemoni, kadang-kadang ya ora ngantuk, tapi maune selonjor sing sila, sing ngene niku ya semon-semon, Pak. Dil nggih. Dil. Kula turuti sampai jam 12. Minimal kula badhe nerangke 9 perkara. Sak perkara minimal biasanya kula 1,5 jam. 1,5 jam nek ping 9 pinten, sak jame ping 9 9 jam, setengah jame ping 9 4 jam setengah, 9 jam karo 4 jam setengah, yo kira-kira 13 nyang 14 jam. Kula turuti. Niki wau tesih sponsor, niki dereng nuzulul Quran. Sponsor pertama. Man faraha bidukhuli kemecer tenanan ini. Pak Lurah kemecer perintah anak buah yang pondok sing penting sitok ojo sampai mulih ke pondok ra iso kiroat. Iki nek mubalek iso kiroat iki. Jika begini ngoten, tapi nyuwun sewu Pak Lurah, jenengan kudu sadar tipe suara Pacitan, Wonogiri dan Trenggalek itu bukan tipe suara untuk seni baca Al-Qur'an.
tapi uro-uro dan campur sari. Pesto niku padahal nyuwun sewu mbak-mbak kalau kang-kang iki pengen kiraat modale sitok wong kiraat kuwi pokok kendel ngeden. Padahal Tegalombo niki paling kerep latihan ngeden sebab daharane timbul. Apa iso metu Pak nek ora didemke. Tapi nek kon muni tangga ati iku lima perkarane urung diwarai menungso tahunan wis iso dhewe. Tapi nek kon muni Bismillahirrahmanirrahim angel Pak niku. Enten dawuh ngeten Bapak Ibu. Man utawi sapa wong iku faroha lamun bunga sapa man bidukhuli Ramadan kelawan tekone manjinge wulan Ramadan. Sapa sing duwe ati bunga sebab tekane Ramadan harama mongko ngaramke sapa Allah Gusti Allah jasadahu ing ragane man alan nironi ngatasi neraka. Sopo sing bungah ketemu Ramadan haram mlebu neraka alias mesti dateng swarga. Pertini ini warga tahunan kira-kira kolomben antawis sebulan kepengker badhe kepanggih Ramadan itu biasa-biasa saja. Sompok nopo bunga? Bunga nggih, Bil. Kita buktikan. Panjenengan nek mireng kabar Bapak Ibu, niki napa jenenge? La Segar. Jenengan nek mireng kabar La Segar niki ical. Jenengan biasa-biasa saja bunga napa susah? Sopo sing susah krungu kabar nek La Segar iki ilang wong kuwi mesti bungah ketemu La Segar iki. Sopo sing ilange La Segar iki kok bungah berarti sumpek ketemu La Segar iki. Sopo sing krungu kabar La Segar iki ilang kok biasa-biasa saja ketemu iki ya biasa-biasa saja. Nggih. Sedalam apa kau mencintai sesuatu, ya sedalam itu rasa sakitnya bila kehilangan. Ini sing dua apa di status iki mesti. Panjenengan Bu Pak, badhe kepanggih Ramadan gawe bunga. Iki Ramadan karek 5 dina ilang. Astagfirullah wa alhamdulillah. Alhamdulillah kok astagfirullah. Upama dalu niki tarawih terakhir benjing niku takbiran. Kira-kira astagfirullahaladzim apa? Alhamdulillah. Istighfar kok tahmid. Alhamdulillah nggih. Ketemu Ramadan bunga kelangan kok malah curiga kula iki jane jenengan bungah tenan ora kok ketemu Ramadan. Mumpun krasa gobloke nggih. Kaya ya bener kudune nek ketemu Ramadan bungah Pak Bu. Ngemuti upama jenengan iki sakit. Dokter munggal Bapak Ibu pangapunten nek nderek pangertosan medis kirang langkung yuswane jenengan iki kantun gangsal dinten. Jenengan bunga susah nopo biasa? Susah. Lah kok susah? Dengan terlalu cinta terhadap nyawa. Iki kira-kira cinta Ramadan mboten? Kelangan Ramadan? Mulai ketara siji. Kedua, kita buktikan dulu. Panjenengan wau derek traweh asli demen traweh napa ora penak karo panurah? Asli demen traweh nggih. Upami